Ngampiri Bu Bambang cah. Siapa urung kae? Bu. Siap burung. Nganggo bolak-balik wae. Engko nek acarane ra sempet bali. Heeh. Kok peteng jebule kacamata. Heeh, ya. Aku bolak-balik warna apple green sing polos. Heeh, engko aku maleme nganggo iki. Ya tak enteni njaba ora suwe-suwe lho ya, Bu. Wis mepet. Lah jan. Teni Bu Bambang, Mbak. Enake ya. Opo to ya ngadeg kowe manjlungup ra sida kondangan ya to Dlen. Iki jilbab, engko rencanaku, Mbak. Aku pas acara temu manten ku arep nganggo iki. Nah, pas acara maleme, engko garek tak walik. Nah, kacamata tak duduhke nek kacamata ki ora mleyot jilbabe. Nah, iki jenenge warna apple green nek kowe pengen kembaran. Apik to? Nek iki rada kebesaran wis biasa wajahku imut. Nah, tinggal mbok walik mburine hoodie. Sakjane tok gesper. Ngene nggo kacamata aman piye? Modis apik to? Yo, wis. Yo. Wis sik, aku arep. Yo, gek ndang. Yuhu. Yo.